jomblo niku salat jengklat jengklit ganjarane ya ming sak monten niku Pak. Tapi begitu wis nikah Pak, sak salatan ganjarane iso tikel ping 10. Allahumma amin. Lha niku mula didhawuhke Kanjeng Nabi, nikah kuwi sunnahku. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Aja do kesuwen kowe le jomblo. Nek kowe randang-dang nikah mergo ora seneng marang sunnahku, falaisa minni, kata beliau Nabi, ora termasuk rombonganku. Maka nikah niatilah sebagai ibadah. Dan nikah iso tambah semangat ibadahe. Allahumma amin. Esok jam 4:30 wis ana sing gugah, Mas wungu subuhan. Jamaah wis ana imame. Nggih to? Lah niki. Bar jamaah wis ana sing gaweke kopi.